Bajigur bajigur iki lah Bagong kok Pandan keparanya ta iki lah Citra Menggala Citraksi ayo war nyekel aku nenek ngerti kowe malinge aku ora melu-melu soale aku nek karo kowe iki mbok modar nek wani ngapa kok cenanangan tekan kene tak kira nek dudu kowe kok malinge aku wis rabi karo Dewi Banowati wasmi mosok asli ra ngapusi kowe rabi karo Kakang Mbok Ayu Bajindul anu Banowati piye arep apa arep nyekel aku ora nek ora ngopo nang kene nek kowe niat tenan ya wis ora dadi masalah nek kowe seneng tenan karo Kakang Mbok Ayu Banowati ya wis ora masalah sing penting padha bahagiane Kakang Mbok Ayu Banowati ya bahagia kowe ya bahagia tak dongake sakinah mawaddah warahmah muga-muga tekan kaken nini lara mata ninen ana nek pancen kowe setuju karo aku kowe aja nyekel karo aku pepenake aku tak bali wae Bagong ora sida perang jebule nek ra tak pernahke mengarep awur-awuran kowe jebule dudu wong kono-kono kok Man dudu wong kono-kono lah sapa sing dadi maling niku Bagong lah iya lah ya aku ngomong nek Bagong to sampeyan ora ngomong nek Bagong sampeyan pengen ngomong nek ana maling sing ngebang Dewi Banowati kula melayu sifat kuping bareng ketemu wonge matane sak ndok ceplokan cecangkepe ambune ra jawa-jawan ning nganggo sandangan kasatriyan lah iya Bagong lah terus tak dongake ana bledek nyambro ndasmu sing apik nek ngomong karo anake kok kaya ngono lho aku nggagas kowe iki suwe-suwe iso mangkel lho Dik lara sirahku saiki aku tak takon karo kowe memang takon ning aja angel-angel iya Banowati iki sapa Mbak Yu kula kuwi bojone sapa bojone Kakang Prabu Duryudana lah iya terus nek Mbak Yumu bojone kakangmu dipek Bagong kuwi kowe ikhlas ora tergantung sing lakoni piye nyatane Bagong iso dhaup karo Dewi Banowati ateges Dewi Banowati ya gelem karo Bagong ya wis nek diparani wong seneng padha seneng kejaba mung ditirabekke sampeyan rasa ganggu karo Bagong nek kakangmu Nalindra Ngastina ngerti apa ora nesu sapa Cit tutur megati nyampar gelas gobek ra karo-karuan ha iya rumah saku pun mantandangi kula mboten ajeng melu-melu pun monggo kula ora arep melu-melu niku tukul napa karepe Dik iki paringane Sang Hyang Baruna weh bis dengkulmu mlocot Baruna ki dewa sing iso liwat ngarep omahku ki Baruna jurusan Parangtritis goblok ora nek maju kula mboten iso kula ora iso kan maju ngene wae nek kowe ora wani maju kowe loro tak dandani gelem ra dandani napa
Tak dandani Petruk doyak sapa? Ndara Werkudara. Bagong doyak sapa? Baladewa. Nah, Petruk tak dandani Werkudara, Bagong tak dandani Baladewa. Ngopo to saiki ora? Ya ya gawe ya nanti lan nyewa nanti. Lho nyewa piye? Sarana Cipta. Walah, ndak tak ngundang Cipta barang ora. Sarana Cipta ki tegese nganggo kebatinanku kowe iso wujud kaya ngono. Oh siap, siap. Urung mesti lho, aja dijupuk sik, urung mesti. Ora mirang-mirangke rombongan kok. Kowe nek cara kuno seneni kowe. Oh, ndukuke wayang ki ora kena mbadarke penonton ngono kuwi. Nek carane simbah-simbah mbiyen seneni simbahku mbiyen nek ana muni urung badar disebut jenenge urung jukuk. Oh. Oh mbiyen ki ndukuke wayang nganggo sasmita terus. Anggere dalange wis. Ah, ngene iki Werkudara. Oh, mbok kandhani. Anggere muni ngene Gatotkaca. Nanggre dalange Anoman. Dalange sapa? Antasena gundulmu mlocot. Ana wonge. Ana wonge ra. Wis ya ngono wae ya nggih. Engko nek tekan kene, lah kula mengene diajar nek Ndara Baladewa, weh, nggugu ana Baladewa ngembara mati granjang ning kono. Kowe tak nehi kekuatanku ora apa-apa. Kowe percaya ora, Truk? Percaya, Nak. Aku kok ragu-ragu ya. Ora wis to santai wae. Weh, anggone kebaca dimati wae bles. Mati tenan kowe sing nang dhuwur sirah kuwi kutil tenggul mlocot. Kuwi diperes ora metu banyune. Ayo. Cilaka ora urip awake dhewe. Wis ora apa-apa mati ya wis ben. Ngono wae ya, Truk. Gong nggih. Manut pokoke nggih, pun pokoke tak cipta. Nggih, monggo. Ngampet-ampegan. Ayo, Truk. Ya. Oke wis, tak suwun karo sing gawe rup muga-muga kowe iso malik apa sing tok karepake. Ngono wis malik ora ndeleng lho. Aja gembelo sirahe. Dek sapa iki, Mas? Dekmu. Aku kok pangling ya. Karo sae dhewe kok lali. Wis suwe ta pangling aku. Wis ndak kokean omong kok ndak malah ora rampung-rampung. Nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winah yo ngesepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking ical wujuding iki lho ora Bagong miwah ora Petruk babar dadi wujud nata mandura miwah Raden Werkudara.
Tru, Nun. Gong, Nun. Waduh, lek ku maca mantram sajake kleru. Sing karepku dadi Baladewa ki Bagong, lah kok malah Baladewane Petruk. Pun mboten napa-napa sakanane mawon. Ora ada lungguh ngisor ni, Bapa Werkudara lugu dhuwur. Aku wis malih kok, Tru. Wis. Wis ora Bagong, wis ora Bagong kuwi to? Aku wis Baladewa ki lho, sandangane wis ketok kok. Wah, wangun lho kowe, Gong. Bapa Werkudara aja lungguh ngisor. Lho. Apa nganggo pecah bane? Werkudara iki nek arep mati ngono kuwi. Oh, radong anake kok radong. Tenguk mburi. Ngadeg ora aja tenguk, Werkudara ki ora iso tenguk. Nyiu. Wah, ya wangun-wangun dandananku. Wangun ning niki bakale modar kok. Aku mati ngopo? Lah nek Sinuwun Mandura ngerti tenan. Wah, iki aku ngedhep kaca, jejeki siramu. Iki. Wah, ana Werkudara sudet. Aku dereng mlendrong. Apa nek sudet kudu mlendrong apa? Ha kudu ora ketang sithik. Ora mlendrong ya ora sip. Diapure ra. Rada maju to, nggih. Coba saiki aja nganti ketara tak tes. Ora pangling kaya Siwa Mandura. Wah, anakku nggih anakku wong gagah. Antasena ya iki wakmu ing Mandura. Bektiku katur Pakde, pangestuku tambanana ndak gegem ndadekake jimat. Bapa Werkudara. Aku mau dadi Werkudara anu Baladewa wae, Tru. Ora wis angel diganti iki wis gawe. Swara sing gedhe, swara weteng, swara weteng. Waduh. Malah muntah. Wah, wis sedina ming kisenan tahu. Muntah. Wis ngelih meneh iki. Suarane digedhekke. Wah, nah wis wang, wis aja dowah-wahi, aja dowah. Anu apa rasa diputer-puter, Gong? Nggih. Ndak owah volumene, nggih. Bapa Werkudara. Wah. Aku ngaturke sembah ya, Bapa. Wah. Nganggo omongan. Wah. Ome wawe. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Bapa karo sapa? Karo ibumu. Saka ngendi? Tamasya. Aja guneman sing elek-elek lho, Gong. Ngundak ketara. Ya, ya Antasena. Bapakmu ora bakal guneman sing elek-elek. Werkudara slamet to, Yayi. Pakadune Baladewa kakangku slamet tapi. Pun ngenten niku ora apik pun mungkin nek diajar niki sing diajarne kula ora ketara. Aja kaya ngono. Aja sebrono aku ki yo golek penguripan. Yo Werkudara, wis do linggo kene. Engko nek kae do teko tandang ngono ya Pakde. Wis ora usah kuwat aku sing bakal nandangi karo Nata Mandura apa dene Werkudara. Manggon to, Gong. Angel rono. Iki ketoke penak uripe, lelakone bakal penak ning ngrekoso, Gong. Iya. Tangane kleru. Ki nang kene. Pokoke kudu tata-tata. Iya. Ning kudu tekan kene, nek perlu kowe ora usah omong, kok ndak ketara. Iya. Nek nganti do tekan kene kowe omong malah ketara, aku arep diajar malah cilaka. Iya.
Nganggo kata-kata, Gong. Kata-kata. Ben. Nek diajar kowe aku ora tanggung. Piye aku sik sing methoke apa kowe sik? Kowe sik. Aku sik? Iya. Lah kok arep ndi? Bali. Lho. Aja Bali iki didandani Darantasena kaya iki men iso mirang-mirang Kinata Mandura kok malah Bali. Wah. Kongslet Tru. Telake mingsle. Nyuwara gedhe ora bali-bali. Loh, iki ana karo Baladewa karepe piye? Panus maning jajalan iblis banget. Iki aku kok ngedep kanca iki. Iki sapa iki kok nyantara Baladewa iki? Wih, lancar. Jagat Dewa Batur ya jagat Mahitungara aja ngawur-ngawur. Iki Nata Mantura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Iki adikku lanang Jodipati sing dadi saksi yen to iki Nata Mantura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Wah, panus maning jajak iki aku ora pangling iki. Iki suarane Petruk iki sing mati iso ngembari karo aku iki Ming Petruk. Iso nyuara padha karo Baladewa Ming Petruk. Lah kok dadi kowe iso dadi Baladewa? Ora sandadaku yen benem tanpa guna. Ayo nang kene. Ditemtoke kowe omong aku sing tekani mati. Wah, kelakon mati dening aku. Ha, mati dening iblis lalat menungso tenan kowe. Bajigur kenangan. Wah. Soboy. Werkudara. Sadron Jodipati. Wah, kowe ngembari karo Werkudara. Jeleh urip. Wah, aku sok jeleh sok ora. Karepmu piye? Wah, setan. Kowe nyuwara sing suwe. Wah, iya. Ayo kowe dudu Werkudara. Aku Werkudara, dudu Werkudara. Wah, edan. Sinayeng manggelung mintonaken dewe kramanira kang kumitiraning asta kang mitiraning asta aning asta Setyaki wonten timbalan nggone Syadi tak kanthi ing mangajab supaya prapta negara Ngamarta. Merga pun Kakang nyumpena yen to Ngamarta kaya koncatan yoni. Lho iki. Mula kuwatir penggaling pun Kakang tumuli Syadi tak kanthi tanpa ndak jarwani. Bakal tindak menyang endi pun Kakang? Yayi wonten timbalan. Iki wis tekan tapel wates sak njabaning rangkah negara Ngamarta kasinggihan.
Lah kok tak ora mati ndugamana kae ana ing kadohan bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin. Tak kira kerai banteng karo macan. Lah kok jebul ora pangling iki malah ana kaelokaning jagat lelakon sing edapi-dapi. Wonten menapa Prabu? Tak sawang Koko Prabu Mandura kok padha gelut karo Koko Prabu Mandura. Lah kok kae malah Werkudara ya gelut karo Werkudara. Kae iki lelakon apa Setyaki? Wonten pundi? Menapa kae sawangen? Menika satunggiling lampaning edapi-dapi. Koko Prabu piye? Koko Prabu menika dadi sing Sang Hyang Bathara Wisnu ngertos dhateng lelampaning ingkang kelampah lan ngertos dhateng lelampaning ingkang dereng kelampah. Meski mawon Koko Prabu mboten badhe kekilapan dhateng lelampahan menika. Marata coba tak sawange kanthi kaca paisan iki lelakon apa Setyaki? Kula semanggaken. Katriku mulung mangrembak ing wadya Kurdakara. Kurdakara reka kiri-kiri ronanggana. Oh. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungara. Wonten menapa kok gumujeng? Lah bareng tak wis padhake Koko Prabu Mandura kae kancen perang andon pupuh karo swijining nalindra ingkang citrane tan prabéda Koko Prabu Mandura. Iya. Ngerti ora kae sapa? Sinten? Petruk ta. Petro, iya. Setunggalipun kowe mesti tak kandhani mesti guyu sik wae. Urung dikandhani kok wis guyu ora. Mergo nek tak kandhani kowe mesti saya maido. Sebabipun Werkudara do gelut kae sing siji Werkudara tenan, sing siji kae ora coba. Ngerti ora? Mboten ngertos. Mbok ya dikulinake ngasah lan tiping batin. Ngerti ora? Mboten. Dipun paksa iki mboten saged. Kae Bagong. Lho. Kok saged sami wujud kados mekaten? Merga ana sing dandani anakku ngrandu gumbala. Kabeh lelakon mau cetha ning kaca paisan. Ora, Bu. Mangke mindak kelingseman. Lah iki ana ing kene tandha pitakoning pun Kakang. Lah kok dadi padha regejegan punakawan karo Bendara iki eneng lelakon apa ning negara ing Ngamarta? Saenipun kados pundi? Ngene wae. Aku tak misah Werkudara, kowe misao Baladewa. Oh iya. Sing Baladewa sing dudu sejati ana ing sisih tengen. Oh iya. Ruketen jaken ngadoh supaya aja nganti padha panca bakah. Istakaken dawuh. Ayo Setyaki sawi kula ndherekaken ora Bu. Wah, Setyaki aja bisa kemat.
Baladewa Narpati duwe Nareswara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang Diabanon Cinawi. Oh, Kresna wonten dawuh. Aja mbok pisah. Aja mbok pisah menungso ra tataran. Wani ngembali marang panguwasane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ngembali marang kadangmu Mandura. Kresna, aja mbok pisah. Inggih, kula ngertos. Koko Prabu sareh. Wah, ora iso. Sareh. Kula aturi sareh. Wah, Kresna. Aja mbok pisah. Werkudara ku tak idake sirahe. Kresmin. Kresna. Aja mbok pisah. Lai-tai men ora keju awake. Iya Werkudara sabar ya Yayi. Iya. Mendem. Koko Prabu aturi sabar. Ing atase pun Kakang Nalendra Mandura dikembari karo menungso ora tatanan. Aku sing dikembari Kresna. Aja percaya kuwi Petra kuwi. Inggih, kula ngertos, sampun to. Sampun duka kados mekaten. Aku dudu Petra lho Kresna. Inggih. Sedyaki. Wonten dawuh Koko Prabu. Ya syukur si Adi ento iso misah karo mereka nggih. Menapa Koko Prabu kersa dahar kepelan panganan dhewe. Setyaki iki ya aneh-aneh ora. Koko Prabu Baladewa Petruk ora aturi kendel. Lho, aja ngawur gawar-ngawur. Aku dudu Petruk. Wis to. Ora usah ngapusi karo aku. Petruk apa dudu? Dudu. Senjata Cakra Taman. Ya Petruk. Ojo nggunakake senjata cakra ora. Wow. Dikon rene idake ndase. Wah, ngembari karo Werkudara. Kresna kakakku. Aku adimu aja percaya karo kae. Aku adimu Werkudara. Iya Werkudara sabar ya. Iya. Wangre kowe isih milih kaya sudet. Nganggo apa? Iki. Wah, didepke ning raine Kakang nih. Iki. Landhep apa piye? Bar tak nggo ngirisi Brambang. Werkudara aja sembrut Werkudara, cerewet. Kresna, wonten dawuh. Kuwi Petruk kuwi adilana kuwi. Kuwi wani karo pun Kakang mergo pun Kakang belani karo kowe. Lho, mangkene piye? Kok panjenengan belani kalian kula menika lalaripun kados pundi? Lho, kok to? Si Adi rak lagi wen mras negara Ngamarta to. Lho, nuwun sewu. Kula nembe kemawon sowan wonten negari Ngamarta malah dereng mlebet wonten ing Datulaya. Buktinipun Setyaki. Setyaki nderekaken kalian kula. Koko Prabu nembe kemawon Koko Prabu Ndarawati rawuh wonten negari Ngamarta. Lho, kok sik Rak. Lah sing gawa pustaka Jamus Kliwasa iki mono. Memper karo Yayi Prabu Kresna, citrane tanpa beda karo Yayi Prabu. Ngasta pustaka Yayi Jamus Kliwasa ngandhakaken Ndarawati ke taman pegeblok iki mau sapa? Lah rak tenan to. Wah, Werkudara piye Werkudara? Werkudara piye? Piye lakon kaya ngene iki piye? Nganti si Adi mentolo karo Sedewa. Pon Kakang mentolo karo Petruk, kowe mentolo karo Bagong kok dadi iki piye Werkudara? Wah. Rasano. Wong ki nek kesusu ora nganggo petungan sing genep saiki rasana. Aduh. Rasano. Wong karo suarane dhewe kok lali. Pakulitan. Lho kok sik dadi iki genahe sing dudu sing nggawa pustaka Jamus Kliwasa dudu kowe? Sanes. Kula nembe sowan. Waduh cilaka iki. Wah. Dewa Sedewa tak tundung minggat. Lho kok sik.
Sedewa ditundung minggat. Yo, Sing nundung sapa? aku. Werkudara nundung minggat Sedewa. Werkudara sing kae. Iya wis ngerti. Aku ora welu-welu. Aku ora welu-welu mergo ora desaku. Lho kok dadi kaya ngono Werkudara? Sedewa mbok tundung kowe mbelani karo Nata Ndarawati sejatine dudu pun Kakang. Waduh, lah kok dadi kaya ngene iki piye Werkudara? Pustaka Jamus Klima Sada ilang, Sedewa ilang. Iki arep ana lakon apa sing tumandone negara Ngamarta? Wah, mbuh aku ora weruh. Saiki rasakno sae. Apa dianggep sing dadi panyokra bawaning Nata Mantura Prabadewa? Kuwi luput, saiki rasakno. Wah, idake. Sapa? Mbuh sapa? Wong areng idak kok wedi lho. Ya wedi no. Kono Digdaya Padake. Anggere lali suarane. Wa Prabu. Piye? Satriya duwe nalindra menika dipun wangsulaken kados wingi uni. Kok Prabu? Piye? Piye Yayi? Lho, diapure. Weh lah, nono aku. Kok Prabu sampun. Lho kok anggepe kaya Baladewa tenan iki lho. Lho ming muni Yayi kok ora entuk iki yayimu dhewe kok piye? Iki yayine wong pirang-pirang. Piye Yayi? Kok Prabu sak menika ngaturi salin kados wingi uni. Lho salin piye? Ya ini ora ana salon sing buka. Ngaturi salin wujud Petruk. Aku ki ya ora ngerti piye carane iso dadi Baladewa mau sing dadi Baladewa Antasena. Ora cilaka. Werkudara ya ora ngerti. Ora sinau dadi ora ngerti. Ora omongan karo kowe aku. Yung. Iki edan. Bokong kok dicubles ora. Ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngene. Ya wis tak cipta srana ciptaning Nata Ndarawati kowe bali kaya wingune. Werkudara nggih. Werkudara. Piye? Ayo ili tengok kene. Yo. Madhep rene. Bajigur. Bareng ditotok suarane Bagong.